Batu maghrib ngaji malih. Pokoknya ini hadis 42 kalau ulangno 7. Batu ini anggap khatam. Anggap khatam no. Pokoknya kalau ini dalam hati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kalau turuti pisan. Yang sampean yo ranto alamat. Kira kalau korban. Terus nih ya kalau terangkan kalau milah itu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng ping 7, sa'i ping 7, langit istilah pangeran sapa napa? Samawat, Fatihah istilah sab'am minal masani juga. Terus kalau iki wong kilatan ini kan hadis kabeh 42. Kabeh gak mungkin nak siji kesidikan. Ini tengah-tengah itu. Mungkin kalau waca hadis 1, kalau terangno mungkin sing badhe maghrib sami kilatan. Tapi insyaallah tak jamin itu. Ya tak jamin pinten? Itu terus baris nganggep sampean alim sanad. Pokoke ngono. Yakin ngono ora usah ono buktine, kowe napa? Kok yakin ahli napa? Swarga. Manjan ana indadoni napa? Sampeyan nek yakin ahli neraka ki monggo ngarep nglebokno. Ada yakin ahli napa? Pun kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Sangking Amiril Mukminin. Manane Amir pemimpinnya tiyang mukmin. Rupane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal, kalau saya amal utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Allah. Mun kula maknani ngangge madzhab Syafi'i utawi saya amal iku binniyati kudu lan niat. Nah, cara madzhab Hanafi niku utawi sempurnane amal iku binniyat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara mazhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Jika Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, kalau keyakinan kula niku bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu dhuwe, iku imma order ben gelem mbek kowe. Wa imma niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate niku. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ana hubungane niat sebagai pemisah. Wa inna ma likulli imri'in. Angin besine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kulumri. Jadi sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko disapane wong kanat ana apa hijrah tuku. Apa pindah iman maknane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah maknane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Itu jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nanti ngendikan, ya Rasulullah saya ingin hijrah ke Madinah. Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh kanjeng Nabi tapi wal muhajiru man hajara man hawa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang
Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Kemana nih hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi. Artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju ke makanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilallahi wa rasuli ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong mongko te statuse wong ya dianggap ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Bon berarti wong bener wong apik. Wa man disapane wong kanat ana apa hijratuhu pindah iman di dunia demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa man ha ing donya, mekenani cara kiye. Awi mraaten to niat entuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok, yang kiku niat nikah sapa man ha ing imroah, iku fa hijrah. Mongko te status hijrah man, iku ilama maring perkara. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan, artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu, termasuk teng tas kula niku ana terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng budi-budi kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang ya. Wedine ngeten di surga. Itu kan kita sudah final, artinya final itu ya wis dianggap ning swarga terus selawase napa? Lawas. Temriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa. Dadari nek sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu ngrungokno tenan nggih. Semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup ayo kita sujud, mumpung hidup kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe kaya ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Itu cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, di rumah api, jalukane bojo. Di mobil api, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi ikhdat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku api, kombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, nek ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Yo ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong wedok nek saleh kan bojo, mun wong elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontokno Mustofa wong wedok maknane apa? Demenan. Eman raine mbek jenggot e, Pak. Ajare yo mungkin ae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram, no? Suudon apa? Haram. Ini penting kalau aturakan. Makanya saya itu nganggap di dunia itu penting sekali. Di pulau niku, di poso niku. Ini kan tes Syawal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30. Terus, pokoknya insya Allah mungkin sebelum jam 8, insya Allah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue salim, no? Ini kalau terang nomalik. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu
an al-haqqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal tiga, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal tiga ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. Dua, kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari, makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok kangelan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swarga ning makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mereka kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nak wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah iktikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat barang itu kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah aja kapok. Tapi ya akeh mubalek ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo jogeman muridku ngono, ora tak sapati. Ya kan yo jogeman. Tobat ya kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang. Kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso. Keselen sholat kok sing guri malah. Tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita. Kulo sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo oh, Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk ke swarga dadang, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan bus swarga ya gelem ae tapi ya bebo ora gelem ngono. Pokoke itu sampai terus. Paham? Mus ke paham tenan to ora? Nah sing yo ora paham pantes kowe jenggoten terus kusuk. Bingung kalau di murid dekne. Tamu iku raine rai tuwa, ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Mamun kodho kula niku Gus, sedaya anak perawan cucu kok tuwa. Kowe kok ora anak tuwa dereng. Mande cerita itu mbon nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad ya. Kula niku malam Jumat teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal iso asio ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit ambek napa bumi ngaji. Terus karena hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10. Terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Niku napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia api, mungkin jalurane bojo, di mobil api, jalurane bojo. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu, rapi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ya ben payu rapi, boleh gawe rumah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua makanya kata Nabi oleh Gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasuli. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasuli. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoki, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami iku. Iku kan terus kowe di omah apik alasan apa gen? Gawekno bojo. Ganti mobil
Lho ora wayo demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak epo lho. Mengane dibocah elek kadang barokah. Kenapa mah elek? Cek elek ge apik. Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha wae. Berarti kayak mau mapan mergo mangkel bojo. Iku ya sama berarti bojo dadi titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Jo sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu, bareng ning swarga dada wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham ya? Meskipun kowe ya manusa, kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insa'a faja'alna guna abkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Aslak kena. Kula ora tau dipikiran keres kok Mustofa gitu. Paham ya, terus kula suwun iki mumpung teng donya, ayo do seneng situ. Ya, wah si Mame Mustofa lah rugen lah. Pokoke sujud itu barang ah. Ora usah pilih-pilih nopo. Lan kula salat itu jarang kurang imami, ben wong ora terlalu sombong. Aja kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Pancen Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo lah kula niku iling-ilingan salat ora usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Iku hafal Quran tapi ora fikih. Kita fikih tapi macane makhraj ora bener. Ah ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kula makmum rugen yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku perjuangan. Ngawur napa? Iku ya heroik napa? Ngawur. Makmum Mustofa ge bolak-balik. Sing pun kula ya ra yakin salate sah. Makmum meneh. Wong kula nek salat mek pangeran sawangane makmum Mustofa. Aman agak ro imam kula hakikate sapa? Cuma cara zahir ya ning ngarep Mustofa dekne rukuk ya melok. Tapi hakikate kula makmum kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Nabi innama ju'ilal imam liyutamma bi fa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Dawuh Nabi imam didadekno ben mbok nut. Mulane imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline ora anut Mustofa, anut kanjeng Nabi sing ngutus. Hak nek Mustofa rukuk kowe ya rukuk. Dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum Mustofa. Dekne wis sing geer Gus Pak makmum. Asline ora ono hubungane aku makomku ora ngono iku. Tapi ora tadi terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham to ora? Lah iya kita dipandu Nabi dong dengan makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Cuma sing ngarepe Mustofa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustofa. Kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya siapa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawa apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di Pulau Suwon ya monggo ya teng dunya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah. Saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak-enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Lah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah. Berarti kita hidup demi Allah. Lah itu lebih keren berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cintai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampai tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng mbek sufi-sufi bodoh kadang rebutan seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai dhisik wong bodoh ya akeh. Wong saiki karyan terusno, nggih. Dadi kira ora usah ngrasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mataul ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu, diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cung, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksudnya. Ini nih tuan kita. Orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan nak ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek itu nyonggon fitnah, nggon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya, tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, apa salahnya dengan komentar saya? Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum iku. Ya. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Bos. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong kabeh itu Mustofa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye ra hafal kabeh kok langsung juz 30. Kulhu kan juz 30. Mon. Akhirnya Ubay ngomong gini. Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah? Nuanis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk usaha kita sedekah. Nah, desa sedekah hendaklah dibojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya ki nyedekah bojo ra iso, pangeran kepengin tetep kene ngamal, dibikinlah bojo judes. Ben kowe sabar, engko mlebu ngamal ora untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus ki ngamalem apa? Jadi pangeran wis nemen pintere, ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lala dinyai wong, oh kere kriting. Kerende, alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang kritik, tidak ada yang cangkem elek, itu gajaran apa? Di antara gajaran sabar, rano sing kritik. Kira watawaso bil haqi, watawaso bisabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lo malah ngamuk, kere raiso sedekah, raiso sabar. Terus kan Gus Wargo nganggo alasan apa? Kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah. Gak mlebu. Meneh kiri alim apal hadis tambah angel. Sajane wis gampang. Gak mau wong yo enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwon nggih mulai ngaji niki, kalau suwon sing seneng dunia. Iki tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamane Allah ben Allah. Terus swarga iku wis hak kamu. Bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk.
Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu terus over ning suwar. Lakon kok eleke ngono. Lane surga itu dingendikan Allah, ya aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru da'wahum tetap anil hamdu lillahi rabbil alamin. Akhir maknane klimak, nggih maknane akhir napa? Klimak. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Sama ya alhamdulillah mil'al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhane Allah ya alhamdulillah. Wa zinatal ars. Ning dunya paling pepaes terop go ngantek. Pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren. Kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh. Muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah. Kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene mek ngantuk angop. Jiro iku ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi. Sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono giroe, ora ono iseke, ora ono mahabbah, ora ono cintane. Sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah, sing goblok sing tipis. Nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ngaku pinter ora oleh, repot. Ngaku bodoh aku mau. Akhirnya zaman akhir kalau tak wiridane napa? Zaman akhir zaman. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqitatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbah disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzab apa? Aneh toh. Kalimat sing disenengi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah, jadi sesat. Lah kuwi ya padha dene kalimat yang disenengi Allah kok tinggal turu, tinggal lango. Sing kiai ne padha dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Kuwi padha dene kabeh. Dari bapak, ijo geman tak nang kiai tak tahlil suwi-suwi. Darane kok oleh tambahan sangu. Dari bapak nak ngandel kula wis biasa wae, memang 5 menit yo. Pepe entuk order ben sing order puas ngono. Memuaskan apa? Sing order dari bapak sampean ra kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok mantap. Tapi kula masih wong sugih wong wis padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh menilai lele wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya kan ya. Mau yo yakin yo, soalnya saya yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau suwun, itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua. Ketiga, walau la annalta kita tibal kalam kaman alta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ilai kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Maknanya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikirannya Siti Nomar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Biar ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta, seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng khidmah, seneng memberi, seneng memberi kontribusi. Timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Aku yang muni seneng Allah be Rasul tapi kepengin entuk. Kuwi waktu gale ke pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Gue mau wong ku mikir. Lan kula nak ngaji ku semangat.
Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah misalnya ra pinter-pinter ya rontok. Ora nargetno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kulo niku nggih menungso Kang, nek disalami template tiyang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye iku hak saya. Mendapat itu pasti seneng, yes biasa, seneng mudah rahmati pangeran. Tapi lebih seneng ya saat memberi. Piye aladul ya khairum ladis sesulah. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi lebih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ana sing ngaturi sing hormat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah, mentale wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat. Ane kula nak mulang temu gede happy. Piye-piye iku untuk ridane Allah. Nah, mendapat ya sak kadar. Ya seneng sak kadare wong kula manusa. Bisa niki ke atas sing walian pas mulang wong apa ngop materi ra disiapno. Nganggo masyarakat tuh bodho tak omongi ngene wis seneng. Tapi nantuk sepeneng. Oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wong gede ngono ada gede-gedengan biasa wae napa? Biasa wae. Modho ngono nek ada gede-gedengan iku ya jenismu nek. Mbok gede biasa wae napa? Ya itu kan jenis harus saling dukung. Nain rokok terus-terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis sakene niatem mesek lah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang ngawal tauhid. Nah anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi nah anakku kecewa, kok moro terminal, moro perapatan ora seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Kalau be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radio cita-cita jadi wong alim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng kuwe, kurang seneng. Kemudian kau bapak repot. Rokan lagu juga banter. Orang ngono kan maksudnya. Ini gayanya kok paham, mangkelong. Serempet atau kritik serempet. Kalau nu agar ngaji kan, sifatnya iblis itu kritik, weleng bodoh. Tapi ku kritiknya ku luwih parah. Nah, kan ngombak dadi ora beda napa? Beda. Kriting mek napa? Ngombak. Dene ngombak, cuma kakean ngombak. Ora kan niku dadi biasa wae. Yo yakin yo saiki ning donya tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan muhaddisan keliru. Imam al-Muhaddisin ngene nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis al-Bukhari wa Abdul Husain Muslim bin Haddad bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi. Di Sahih Haijima ing dalam kitab Sahih lorone Bukhari Muslim alladzani rupani kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kae kitab al-musannafati kang kentar di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lah nek Quran iku ora mlebu nomor 1 mergo Quran iku ora termasuk kitab sing dikarang Quran nomor 11 halamane padha to hadis ke-7. Ya, muka-muka pas niki sore niki kuat papat lek kok kuat papat berarti kok karep kita telu. Mulai pokoknya Pak Sibos wis ngalih bar ngaji. Napa? Arba'in Nawawiyah khatam. Lan ada wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok diganti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai saking kaki jeneng napa? Nawawi. Mergo sing ngarang kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kependak anak alim dijenakno Nawawi. Terus tepak tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi, ana Syekh. Ida utlikal Imam Nawawi, manane Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawiyah. Tapi nek Syekh Nawawi sing aran tafsir napa?
Mun nanti sani kuwatah jeneng Nawawi. Kota Baruk sampai Imam Sinten Nawawi. Mun kepanggih nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qol ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Kulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Qala dawuh sapa Nabi billahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitabe Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasul? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih sehingga umat kita latih mau jadi bab berjanji benro sejarah Kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya Kanjeng. Wali a'immatil muslimin lan niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Ini kita kudu hormat, atau ana kiai gede malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil, ngalor ngidul diderekno santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo niku mboten sombong ya. Kulo niku sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudu. Nah teng Sarang Karuan niku guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Guling-gilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kulo tenang ya. Hasan anak kulo niku sederenge kulo jak sowan teng Mekah, kulo jak sowan teng Lirboyo. Teng Budi Said Sulaiman Mojo aku terus dulu ya kalau sering jak suwanteng Demak teng Kudus ki sering buyut-buyut dulu. Guling-gilingan kalau kita loyal sama a'immatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan ayo naruhan Jogja ya adoh. Kula mrene 10 jam 8 jam angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap ae Gus Barene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng Nabi. Lan kira perlu bertanggung jawab aman napa? Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Dudu niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Dok loroah, oke. Atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 iku al hadis tasik. Tulisi lho kok nang susuk 8, kudu 7. Ora oleh gak apa? Pasrah. Kok syukurane mangan mbek aku ben tenang. Liyane ra tak jak gak cukup. Lah aku tok ora ono sing entekno. Mbaturi mangan kula sepentak udah nerong leren Mas. Oh, santai elek. Mesti nak kene leren. Melor leren. Terus ae. Makome wis dhuwur. Kok inam badiri nakanu iku anas. Kok nak luweh iku dulure napa? Sengentakno barang kuwian berarti. Nabi Hurairah ta Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu qol sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma nahitukum anhu fastaniku. Ma te opo enahe itu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing ma. Angger aku nglarang aja lakoni, rasa kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te opo amartu kang perintah ingsun ing sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minhu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakean takok. Saiki wong kakean kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka angin mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh mingkopikum sang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina mingkopikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok, hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa. Agama Allah ngutus yo mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa? Coba kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan? Iki goblok. Lanang wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan bes intelektual. Wong lanang wedok ora ora bedane. Wong alat klamine wis beda kok malah takok.
Dari orang santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual kan bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa Pak Arwanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau dia kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Lapin. Aku mau seminar mbek wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang mbek wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja ndak iku tak. Tapi kalau kadang mbek intelektual yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa laki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan kesuwung ora ro bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau to mikir cangkem elek. Lane kadang ora buta kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Ya iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula, sering ngaji be kula. Jadi kiai rata tak bantar ning dunya mau kali Gus bangun be jenengan. Wes nyane tak bantah kabeh. Ora ajar aja. Ayo kula rawani riyen ngajine mahali be kula, ngaji siap be kula. Kirian kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan ngomong sepuh. Dene do kilatan be kula. Be kula rawani. Yai kula butuh dekne, iki cangkem elek. Iku berkade. Ayo nak Jawa Timur kiai-kiai itu seneng aku nak ngelawan ngomong sing sekuler intelektual itu cangkeme luwe elek. Kulo nate kenal jenenge Kiai Maksum. Kiai Maksum kanca akrabe bapak. Kiai Tanggulangin mereka. Sidoarjo. Dene tahu seminar. Nah, nang kampus-kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i. Kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bingung. Takok dene betar super. Iku Ghazali sing sapa? Iku Ghazali bakul es bakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi, iku sing Nawawi Ghazali sing sapa? Sing bakul bakso apa sing sapa? Akhirnya narasumbernya, ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kalau iki. Apa-apaan? Ada di kampus kan biasa menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Imam Mustofa Rugen, tak dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar. Ya ana kiai model ngono. Dadi dhek interupsi itu Ghazali siapa? Kaget narasumber. Ono wong ngene. Akhire kapok ora tau seminar. Ya deh. Ya ora seneng kiai unik-unik gitu dadi apa. Lucu-lucu. Lane kadang yo ngono penting. Karena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masailin yaiku kakeane takok kasratu masailin kakean takoke wong-wong dhisik. Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi apa? Mergo ngeten nggih. Mbon iki boten napa-napa nggih. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan? Mergo napa? Oh, baru kaya nurut kowe disebut imtisalu amrillah nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya entokno. Imam Syafi'i tau digojlok. Syafi'i kowe iku ndek buruh, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruh ya pembantu lah cara dhisik iku budak wong dhisik ana budak. Watu iku angkat. Terus mbek buruh iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa dong langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe diburuh sing kedua. Jong, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas to alasane aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo engko nek aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung Allah sing ngutus ya sami'na. Nah, wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga.
Rukuk peregangan, sujud mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah engko akhirnya sholat itu dibandingno yoga. Yoga dengan sholat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Terus wong bandingno sholat trimo mbek senam yoga. Mergo mau nggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho ku penting. Ora usah ngono kon rukuk ya rukuk, kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham maksudnya? Mos paham terus. Paham. Wong nyentak Mustafa itu dosa, mergo luwih sepuh. Dosa wong nom nyentak wong sepuh. Waqtilafuhum. Dadi menane wong dhisik iku rusak perkarane kakean takok. Kasratu masa iki iku kakean takok. Waqtilafu kula badhe magrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kula ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam no. Pokoke kula nu dalam ati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kula turuti pisan. Yang sampean yo ora entuk alamat. Kira kula korban. Terus niki yen kula terangaken kula milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang Allah gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama wiling-wilingan percaya hitung-hitungane pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng ping 7, sa'i ping 7, langit istilah pangeran Sapano.